Pokokan ya nek nyang kalian ora ono putus. Lah koyo yo. Ora, go. Lo kanyang kono kadang si ora enak iki. Se. Akli iki. Kadang ora enak. Ya toh mboten wonten toh. Kandhane Pak. Yang ini iki ora sane ora penak. Oh! Apa apa? Kalau wonten pundi? Gandar pengalan ning kono gandar kok. Wonten lho. Oh. Tak golekane gandane sing dadi. Yo ono sing mati to. Loh. Bu, Oke. kowe dhewe. Waduh wis. Kowe dhewe. Jen. Ora Kowe anakmu. Yo, kono. Kono, jalan Jawa kono. Kono. Iya, ora betul. Kalau betul borok, Iki borok. Iya. Wah, sandang penganggomu sarwa sos. Patut yen to tak pamerke oleh Kabupaten Ndaholo. Hah? bojo gegane ra tak ngoni ora tak pentenak rumah. Boy ngene kok ora kok pentenak rumah. Mati yo kendel. Oh, iya. Katen kuya tak saya tak Apa iki itu dong? Ini tiang itu. Wong itu. Sampe iki bagus sak dunia. Lah, cocok. Bagus pindekso. Sugih bodho banyu pastite rojo. Awake duwe putune Bang BRI. Iya. Tidak boleh nomor bang. Hah? Mati sopo Bang? Oh, ngate. Ini pun nomor peneliti. Aku mau